Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kalih kula Putwi Mailawati wonten ing pasinaon basa Jawi. Wonten ing kalodhangan sakmenika kula badhe ngrembak babagan teks narasi kagem kelas 7 semester setunggal. Teks narasi menika kalebet wonten kompetensi dasar 4.1. Meringkas isi teks narasi tentang kejadian utawi peristiwa. Ingkang gadhahi tujuan peserta didik dapat membuat ringkasan isi teks narasi. Para siswa, teks narasi utawi berita menika kalebet teks narasi ingkang saged maringi informasi babagan prastawa ingkang nembe mawon kedadean utawi prastawa ingkang sampun dangu kedadeanipun. Para siswa, menika badhe kula jlentrehake ngenani cara damel ringkesan teks pawarta. Ingkang nomor setunggal inggih menika nyemak utawi maos pawarta kanthi permati utawi tenanan. Ingkang nomor kalih inggih menika nyatet pokok-pokok pawarta ing sajroning berita. Ingkang angka 3 inggih menika ngandharake pokok berita ingkang sampun dicatet dados karangan singkat. Saliyane niku, para siswa uga kedah ngertos isi utawi pokok-pokok ingkang penting ing sajroning pawartos. Pripun carane supados saged mangertos pokok-pokok penting ing sajroning pawartos? Para siswa saged ngangge tembung pitakon 5W 1H. Inggih menika what, who, where, when, why, dan how. Yen diterjemahke ing basa Jawa dados apa, sapa, ing endi, kapan, kenapa, lan kepiye. Sabanjure wonten mriki kula gadhahi tuladha teks narasi ingkang saged lare-lare waos kanthi permati. Coba sakniki sareng-sareng diwaos lan dipun padosi pokok-pokok ingkang penting saking pawartos sakmenika. Nah, sasampunipun dipun waos sesarengan, cobi kita sesarengan damel pokok-pokokipun ingkang wonten pawartos kasebut. Ngagem rumus 5W 1H. Pitakonan sepisan inggih menika kedadean apa kang ana ing pawartos. Ingkang nomor kalih, sapa kang dadi korbanipun? Ingkang angka 3, ing endi kedadeanipun? Nomor sekawan inggih menika kapan kedadeanipun? Nomor gangsal, kenapa kedadean menika saged kedadean? Nomor 6 inggih menika kepiye kedadeane? Menawi ngrembak kepiye kedadeane, lare-lare saged jelasake kanthi runtut cerita sing sampun dimirengake kala wau. Para siswa, sasampunipun mangertosi pokok-pokok berita wau, para siswa saged ndamel karangan singkat utawi ringkesan saking pawartos kasebut. Nah, menawi cara-cara kala wau sampun kalampahi, kamangka ringkesan teks narasi para siswa menika sampun dados. Para siswa, sakmenika pasinaon basa Jawi kagem kelas 7 semester setunggal. Mugi para siswa tansah pinaringan bagas kasarasan saengga saged pinanggihan malih kalih kula Putwi Mailawati wonten ing video pasinaon basa Jawi salajengipun.
Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.